Mboten anu ndak kerasa. Ndak kerasa. Karena kulit Walid sudah layu. Ngene lho Mbak Niken. Gak kerasa karena sudah tua. Ini baru sekali warming up, 2 kali nanti terasa. Pemanasan. Kan ya, nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos. Cici. Monggo Mbak Niken. Tindak mriki kula atur. Mbak Niken. Mbak Niken monggo nyanyi. Mbak Niken Salindri. Karena ini disponsori oleh Gareng Penyet. Ono Gareng Penyet. Awake salirane cilik ya Gareng Penyet. Wong kowe iki tindinge kowe ngapa yo? Sasismu kena. Bocah kok iso ngadeg kok dinglangan. Sing kene lembah ngono. Apa? Oh, gring ta. Gring. Ora apa-apa. Yo Kok koyo gurak manuk to kowe iki. Wes sikilku ki lara banget to Wong gring-gringe lingginge salah. Lah kowe sikil mbok jiret benang bareng oh canom gaul kok ya. Iya. Dijiret benang. Sesuk nganggo rantai sepeda motor ku lho. Ya sesuk ngge ruji. Aja sembrono. Apa? Dalange anyar. Aja kok ora. Pak Dalang namine sinten? Asik. Tepang. Coba dhisik sapa iki? Dhisik sapa sik? Jenengan sik, yo. Pak Dalang namine sinten? Nami kula Bapak Sarmadi Sabda Utama. Pak Dalang asli pundi? Asli kula saking Trenggalek sampun pindah dhateng Surakarta. Lagi iki aku lagi kru nembang kok ngrapel. Nembange ngrapel. Gaji pegawai negeri iso rapelan nembang ya rapelan, Bro. Ya. Baik, Bro. Saya dukung, Bro. Ning apik lho, pasoke ya ta. Anu tibone padha ane. Tibone pas. Pak Degareng saking Semarang. Piantune ganteng, ahli sembahyang. Amin ya Allah. Nanging siji Pak Gareng Semarang, kabeh wong wedok kok mesti disayang. Aku ki mbuh. Ayo, kan sayang kepada perempuan, iya. itu kan baik. Melindungi Dan merawat serta menyayangi. Ora sayang. Ora aja golek mungsul lho, bojoku nonton lho streaming lho ki. Ora aku ngandakne karo Bu Gareng, nek Mas Gareng ku senengane menyayangi secara lahir batin. Lho, lha aku goleke musuh aku menyayangi lahir batin iki tegese tresno karo wong wedok liya. Lah iya apa ora? Heeh. Lah iya, wong iya kok. Nek ora ki ya wis rasa bengung. Ken. Dalam. Ya sabar ya, Nduk. Wong kancane wong darurat. Iya. Wong iya to. Terus jarno wae ku lak mati dhewe. Mati disumet. Rumangsamu teplok apa piye? Ora apa-apa, dalangnya dalang baru. Kita harus menghormati. Lek iso rasa dijak omong ya to. Ya. Lho, ora ngurmati ora dijak omong piye. Mesake no. Lho mesake nih Mas Bayu. Kali ini untuk mempercepat kesembuhan Mas Bayu tidak bisa duduk di singgasana. Iya. Jangan sampai duduknya di singgah sini. Iya. Nembango opo? Mas niki wonten request mbok menawi kula pareng membacakan. Iya, monggo. Iki tak macane. Ora tak saut. Tak macane. Sing bener ki tak wacane. Ya wacane. Request. Wis engko ndak kobong aku. Request Mbak Niken Tresna Waranggono utawi Caping Gunung dari keluarga Ki Dalang Murdi Tulungagung. Oh, saking keluarga Pak Dalang Murdi Tulungagung menika tangga kula. Murdi Mbah Murdi ya ta. Nggih, Mbah Dalang senior. Nggih, dan Bu Mimin dari Paguyuban Brawijaya Palangkaraya Kalimantan Tengah. Tepuk tangan
untuk Mbak Niken Salindri. Nah, Mbak Niken kula aturi milih antara Tresna Waranggaya. Kok alah Mas ndak usah ngomong Mas. Ndak usah ngomong. Ora iki jane iki Tresna Warang Ngonyo. Ora kok sik ki dalang ngopo bakul akik lho. Kok iso bakul akik? Suarane kaya bakul akik sing ning pasar malam ka lho. Iya. Wis malah gol to apa kuwi? Sunlet. Ya Waranggono dibawani lho. Iya. Nggih, nika wonten tindhipun. Nggih, matur nuwun. Nggih, kula manut. Niki sing halus napa sing kasar? Ah, niki sing alus rumiyin. Sing halus rumiyin. Nggih, upami pun paringi caping Gunung Rumiyin. Oh, nggih. Pareng nggih Mas Bayu. Pareng, monggo. Nggih. Niki manut ta nggih. Niki penontonnya manut nggih. Bayu nggih? Nggih. Mbak, Aku lagi iki lho lakon dalang kok dadi pasien. monggo Mbak Niken, caping gunung dipun bawani upami nun sewu kula tak takon kalih para pamirsa dipun jenggelengaken ingkang jenggleng Mas Gareng setuju menapa setuju? Mboten. Lho, Sing jenggleng kersane Mas Bayu mawon. Mas Bayu kersane istirahat rumiyin. Mas aku takon ning nyengsarake kanca. Mboten lho, kula kapan melih nek ajeng matur kalih panjenengan. Ora kapan meneh kowe arep nyiksa aku ngono to. Mboten. Ya ora apa-apa, namanya pekerjaan apapun harus dikerjakan. Nah, ngono jenenge profesional. Nah. Profesional. Monggo Mbak Niken Salindri. Saben bengi Pripun Mbak Niken? Jenggelenganipun Mas Gareng. Mboten anu ndak kerasa. Ndak kerasa. Karena kulit Walid sudah layu. Ngene lho Mbak Niken. Gak kerasa karena sudah tua. Ini baru sekali warming up, 2 kali nanti terasa. Pemanasan. Iya. Oke. Yen mamajang menganggur Jang sehat to Mas? Janur Aja suwi-suwi leren. Kentekan bahan barang. Sik to Mas. Jenengan kira ngerti aku pucet gak ngerti to? Ora berabak abang, awakku panas kabeh men gak krasa iki. Ora, kowe dalang kok ameng-ameng nyawa. Ha iya. Kowe dalang kok wedi apa? Lah Mas. dalang wajahe abang kabeh. Ha iya. Wis. Wis mangar-mangar ya panas kok. Heeh. Panas ngesor dhuwur Mbak Niken. Wis ben ora apa-apa. Monggo nggonku sing ngesorke arang-arang lho panas ya. Tegese sikil nek nggih mlaku-mlaku ki. Kowe apa ngono iki darsine mecep. Apa kon ya wis arang-arang le panas. Ayo Mbak. Ndang mari to Mas. Kuning. Baleni Mas. Ulang nggih Mas. Ulang nggih. Wah edan. Tapi ya maksud kene wong tua kadung ngeden kok dibaleni. Ora ku sik gerok kok iso nular to iki. Kuning. Out. Kumbang sing dhuwur. Out. Wah, jan luar biasa. Ya perlu mesti diimbui ngono kuwi. Lah gen krasa. Lah ambune lho. Ambune. Rodok rono. Nah.
Ambune pripun to, Dik? Anu, lengur batek gimana gitu. Anu, mohon maaf. Sik, tak protes. Sing salah ki dudu ambune. Itu deh, Mas. Irungmu wong wis ngerti mabuk kok mbok sedot. Ayo. Yang namanya pernapasan itu pasti ada keluar, ada menghirupnya. Nanti kalau enggak bernapas ya mati no. Lah, lebih baik bernapas bau daripada enggak bernapas mati. Iya toh. Iya. Alah kayak ndang mari to, Mas. Lek omong ki ndak ambekan dhisik. Kulo, Mas kayak ndang mari to, Mas. Yo Mas. Aku wis kentekan bahan iki lho, Mas. Ora ngerti wong pucet to, Mas. Aku wis kudu nguyu. Engko nek aku ngampol piye? Wah, aku ya lali, Ket. Kowe ngerti petingane Dalang Sarwati. Napa? Beser. Tenan kuwi tukang. Pangestune jenengan pun mari kok, Mas. Alhamdulillah. Oh, mari opo? Ayo ngeprak ngono. Crik. Suarane ora crik. Ya. Engko Mbak Niken. Mas gareng sing dhuwur, kurang dhuwur, Mas. Ora, ngopo? Ayo Pak De, kita kerja. Semangat pagi. Ayo teko kene anjlok ning kene ayo. Nah. Tekan kene anjlok rene lho. Kowe ora ngerti to yen mencolot ki dengkulku wis tekan kene lho. Ora apa-apa, ora masalah. Ora masalah. Warung teko sirah ora apa-apa. Ya Mas yo, Mas Bayu. Ya toh, iya, Mas Bayu mantuk-mantuk ngono. Sol. Tekan sirah. Bengi iki sono lelakon dalang dibacok dagelan ya bengi. Loh, ora masalah. Ora masalah. Ora. Ayo, Mbak Niken. Ora monggo. Lho kok awake didu ora masalah ya. Kowe didu karo nikah. Nek wong ayu ku nek omong landhep kok, Mas. Andep. Kula akeh sing ketaten. Anu ayo Mbak yo. Kancaku barang. Ayo Mbak yo. Sese lucu sese. Dalang kok kaya diesel suwe-suwe panas. Niken. Salam. Sampeyan gak rumoso tersinggung ngono ya. Kenapa, Mas? Kok di enak-enak nih? Ana wis sampeyan bene. kok di enak-enak nih lho. Ana wis bene. Oh, dhewe diem kok. Kamu kok Sampeyan iki ngono kuwi gak apa-apa. Mboten Di apa-apa. enak-enak iki gak Ya apa-apa. mboten apa-apa. Aku melu- Kita itu yang waras itu harus mengalah, Mas. Aku melu nek tak ngenek-ngenek sampeyan. Mapano kene. Oh. Ora maksud iki tak melu mijeti Mas Bayu. Anu, share kali Mas Pian. Ya wis nek ora apa-apa ya wis. Heeh. Der. Wong niki pun kula anggap mbah kula piyambak inggih mboten Non? ya. Oh, glo ngakoni Wong aku kula anggap baik. mbah piyambak mboten. Baik iki ngopo-ngopo dimaklumi. Oh ya wis nek dianggap bae wis ndang di anu Mbak. Ayo. Telure. Pacitan tung delak baleni mau aku ndak Kan candek ora kendange mandek malah apik lambemu, Nduk. Tung drampok. dah ngono ya heeh. Kok kendang kok diampok. Anu poma dikepar ke iso gak Iso. Ayo. Iso. Oh, sik to. Mbak Niken. Nggih. Jenengan latihan silat. Nah, saiki coba pas Opo, Mas? pas tulung delampok kuwi Mas Gareng disilat sik. Oh. Wong parko iki kok iso tekan silat iki to. Astagfirullah. Dite cengle. Ha. Oh. Ora sadisme to. Dalang kok nggawa kunci T barang. Yo Mbak Niken. Parkoe. Aja iki jenenge ngrusak tatanan. Lah kene iki lho, mau kowe iki njaluk. Aku ki mah guyan. Oh, guyon kok njaluk bayaran. Ayo, sing Yuk. apik. Pacitan. Oh,
Jangan lupa cengelnya disiapkan. Ayo, Nduk. Ayo. Mangsaku wong tuwa musuh bocah ngene iki ora krasa blas. Sing tuwa ngotot iku ngono mesam kaya ora ngawaki. Respon dong. Gimana responnya Kalau seharusnya? saya menari gitu kamu juga menari. Oke. Aja mung ngene kaya sepadu keterangin tok. Iya, Apa? Iya, Aa. Aa kowe. Ora Mbak Niken. Iya. Telek. Jalang pakanane telek. Iya. Panas. Oh. Nyuwun pirsa Mas Bayu, Mas parian mboten? Oh, parian. Parian, Mas. Lagi mesti anu nggih. Ora gelem mempersingkat waktu. Lah pripun? Iya. Satu mawon, pariane loro wae, perwakilan. Ayo. Pinten? Yo kabeh. Saka ora rata piye. Nah niku mawon, Mbak dari sini mawon, monggo, Mbak. Heeh. Mbak, kowe ngundang aku, Mbak, kok ngundang Mbak. Mbah. Hah? Wis sedurungan iki. Oh, Mbak to. Mbah Dar. Ayo, Mbah. Monggo Mbah Dar. Iya, Le. Nggih nganggo suara tuwa, Mbah. Usuk reng. Apa? Usuk reng. Oh, usuk. Sajae prewangane teko iki. Lah krunguku mau ora usuk. Usluk reng. Budek. Terus usus reng. Usuk reng. Oh, usuk reng. Didol 50-an. Nah, terus Mas Gareng. Apa? Kayak setan. Mbok mau ngerti kon meneng wae wis lebone antimu gen turu. kok setan? Tibane parian nyek wong setan. Ora ngenyek anten kenyataan. Liane do maca ayo sampean maca putih-putihnya boyoan. Bayar ra putih ora dibayar kok bocah iki. Lho kan iso maca biasa wae maca ganteng ngono ngedol suara pengedolan. Lho ora sampean kloneng-kloneng. Apa gunanya ganteng kalau tidak menghasilkan? Orang ngono Mas Gareng. Apa? Apa gunanya ganteng kalau menyakiti hati? Hei. Makanya aku ki lagi golek sing elek. Soalnya mantanku rata-rata gantengnya mesti nglarang. Golek sing elek tur gampang dihapusi. Wah. Wes lho sing ngendang lho elek gampang dihapusi. Mas Gareng parian mboten? Ora. Oke, Mbak Niken lanjut. Nggih. Panas hutan panas aling-aling capi Pripun? Ora dikendangi to, Le. Ora tak kedepi tak kon leren. Ora apa-apa, leren aku. Oh. lek sing ngendang kan sik dulur karo aku to. Oh, iya. Jadi ki manute karo aku ngono. Oh, alah. Sing ngendang, sing ngrebab niku sih sedulur kalih Mbak Niken Salindri. Lho ki dadi Lah budar sini nggih tasik derek. Sedulur. ora ki wayang kulit ya KKN bareng ya. Ono sedulur-sedulur ora apa-apa wong jenenge rezeki ora keliya. Nggih. Sing bonak iki sing ngenong ki ya sedulurku. Ora. Ora kae sapa ya? Mosok mantanku ya? Ya. Sik tau Mbak Niken, aku tak takon. Napa, Mas? Mantan sing daerah saka ngendi lho? Ora uduk sing ngenong, Mas mburine sing kenong kan. Ah, ora sing no telet diteno tekan omah diparut bojomu.
Lanjut Mbak Niken. Natian wadon san Ora sah di suarane Mbak Niken. Mas Gareng. Bareng dalange genti aku ki sing nyimping ngantuk. Bisik aku, elek medun. Kowe karo sing nyimping jan kaya cah kembar. Kok iso? Ya Upin Ipin. Upin Ipin versi jumbo. Aku kira kulino apa sila tumpang Mas Gareng. Dadi kaya mesin ketik. Angger tak ngeprak ini dedet maju dhewe nyeblok dhewe. Ya ora apa-apa tak terima-terimake. Ya ora masalah. Kan wetenge gedhe kok. Panter biru plat N1309 CK mohon dipindah menghalangi yang mau keluar. Lah, fungsiku jane mung iki, Mas. Ngombe bangsa ngene iki. Oh, tibake dewan pengumuman. Ya ora apa-apa wong nulungi kok, Mas. Nggih, nggih. Monggo, monggo Mbak Niken diteraske. Inumane banyu bane Salanggamipun ingkang sepisan pun garap langgam biasa ingkang kalih dipun tayapaken tak paseh-pasehne ben kaya Mas Bayu mesuk kleru tayapaken dipun tayopaken ingkang kepareng beksa panjenenganipun Raka Mas Haji Sumar Bagyo Sugareng saking Semarang Jawa Tengah. Yuk komplit. Jos Dek jaman
ada lara lapa. Bapak Ibu tepuk tangan untuk Mbak Niken Salindri. Wah, luar biasa. Dasare piyayine ayu, lencir kuning. Hah, suarane becik. Sing diarani ngabehi ya iki klasik oke, modern oke. Garapan anyar pangan. Tur lagunipun wonten channel-channel YouTube menika sampun kathah sanget ingkang dipun tembangaken dening Mbak Niken Salindri. Luar biasa. Kemane? Monggo ayo. Mung sliramu kang dadi mani ing kalbu pinjarat makaton malelan tanganku mukira saeling senadyan ada asar tansah sumandhe lagi aku tansah ngeteti tanpa kat angidam tetes sing tresno kang setuhu dadi tatalin ning atiku kangen saat tandang Bablas Irama jaranan ya. Nggih. Garet mendom ati kang goyang yen tak tembok. Oh.
kasih. Matur nuwun. Kowe ngapa? Piye Mas Gareng apa? Ketarik, Mak. Mas itu tuh, Mas. Lah kadung aku nyangklen iki ya. Ayo terlalu ayo. Pinang lho, pinang. Ayo no. Niken apa kuwi? Celeng, Winong? Jaran. Mas Gareng yo iki kirek. Kuwale. Ngapa? Piye? Ngapa? Putra dalem dicokot kire. Ben nek dicokot gerene tak peteni. Kuwas aneh. Lah mosok kene celeng kene jaran wis gon jatil kire. Ora apa-apa, sing penting iki tali asih. Mbak Niken entuk tali asih 100.000, Winong 100 ini iki. Nah. Ini Mbak Winong. Matur nuwun Mas Bayu. Terima kasih. Sehat selalu panjang umurnya Mas Bayu. Amin. Semoga tambah berkah ya Mas Bayu. Amin. Bahagia selalu Mas Bayu. Nggih. Aku di Ngapa? tali asih. Lah ngapa kok iso njaluk tali asih? Anu Mas, tali kotang mawon. Tali kotak sing duwe Surahana. Apa tali dadunge ngendat? Aku ayo joget sik no. Kae mau wis ditebusi joget celeng karo jaran. Wong ora nek kringete. Lah aku karo Winong lo kringeten. Adus keringet iki lho. Bayu yen karo wedokan lho. Gane disimpen sik, Mbak, mengke melih. Nggih, katuran lenggah rumiyin. Nggih, Mas. Simbak Niken monggo lenggah ingkang sekeca. Mbak Niken. Mbak Niken monggo lenggah ingkang sekeca. Mbak Niken suwe Mbak Niken. Utoke sing apik ya mung suwuke tok mau lho. Suwuke tok mau. Matur nuwun. Nah, lajengipun sinten Mas Gareng? Anu Mas Bayu pun mari, Mas. Oh, non? Mas Bayu pun mari. Oh, alhamdulillah enggak Mas kok. Oh, kok sekedap. Oh, iya. Nggih. Tega betul di kau dengan diriku. Sudah tidak paham dengan puceteng raiku. Oh, nggih. Niki wonten bintang tamu yang belum tampil ke muka Mas Gareng. Sapa meneh? Mukanya belum tampil. Apa sapa? Neng pamflet gambare kauget-uget to. Oh, iya iki ya kae masuk bintang tamu tak diundang iki. Nah. Kak, kowe iki ya bintang tamu. Kok iso ning kono wae, Doku semua ya, Ndek. Nah, saderengipun bintang tamu yang lain, Ya, kita tampilnya Mbak Eka Huget hadirin yang berbagai. Lah, Eka Huget yo. Nganggo lah. Iya no. Nganggo ngosos barang. Kena Kak. Ayo Kak, kowe dibane nesu dalange wis pucet.
Mbak Niken mong. Apa ya? Iya Mas, kali sing Eka. Hah? Jare Eka kok Niken meneh. Maksudku Mbak Niken tak kon lungguh, Mbak Eka tak kon rene. Oh iya iya. Nek urung sida rampung kok wis di Mbak Eka sampean mriki. Wis rene. Wis tekan kene. Wis. Oh ya wis ra sida. Heeh. Statusmu ki bengi iki bintang tamu, gambarmu ki ono. Lah kowe jejer kowe arep edo kowe. Piye ta? Masa aku dadi bintang tamu? Lah ora gelem. Yo gelem, tapi genahe piye? Kowe Aja kuwatir engko ana aku. Lho. Panjenengan mesti engko ya ndukung mensupport karo aku, Pak. Aja kuwatir engko aku tak paringono. Lho. Oh, alah ya padha kerene, bae kok iso paringono. Aku yo mung nderek Mas. ora ketoke ngomong iki halus mlipir tetane ngemis. Lah yo kene nggugur ngestokke dawuh Ki Bayu Ijo kok. Mas Bayu Aji. Bayu Aji kae. Ngastok nganu werna ijo. Kae Bayu Ijo kae. Nika bayi tabung. Sing arep. Ayo. Lah apa? Ora sida. Ora piye wong kene manut dalange kok. Bayi tabung kok merintah ya ora. Ya wis ora bayi tabung, bajul ijo. Oh. Ayo saiki. Ya Kak, apa Kak? Pedhingane apa? Oh, sik Kak iki ana pamundutan. Nggih, pamundutan dipun pundhut. Ngene. Aku usul itu ora usul, Mas. Nggih. Diketokke ben beda karo liyane. Nggih. Dia nembang karo ngendang. Cocok. Waduh. Setuju Bapak Bidu? Setuju. Nembang karo ngendang kono. Pasar. Dalam. Oh, Wau jenengan sing pucet to. Saiki aku yo genti melu pucet. Kok iso pucet? Lan nandangi sakmono kae ngendang karo nembang bareng. Ya ora apa-apa. Lho, apa gunane ki dipasang ning pamflet? Oh ngono. Ketokno kelebihanmu. Lah kowe dhuwur wis kalah karo kae. Lah lebihmu nggon ngendi? Oh, dadi ki selain ada kekurangan pasti ada kekurangan yang lain ngono kae. Iya betul. Kok iso betul mbok dukung aku sithik ngono. Kok iso. Rombongan kok iso. Mike ditata rumiyin. Wis iki wis diatur karo Mas Son. Mbak Niken meneh ya Allah. Ketok bahwa Niken itu punya kelebihan walaupun badannya kurang. Ayo. Eka ya ampun. Iya. Oh iya, Eka Ding. Eka. Aku emosi tak kandhake kancaku Mira lho kowe. Eka Mira sumber tak kon budal. Bis po. Mbak Niken ya Allah kok salah terus ya. Aku ketemu pisan Niken. Ancen kula kalih Niken kena kembar Sinara Wedi. Sinara Pasir. Ha iya. Yen ngapi yo aku dhewe. Nduk ker apa nglagokke apa? Mbok menawi pamundutane napa Pak Sar? Pamundutane panter biru. Oh, dudu. Aja sing gampang. Mosok sindan kok nyurung panter. Lagu lah. Niki wau Tresna Waranggana wonten ingkang ngersakne Tresna Waranggana. Sing seragenan wae sing seragenan. Nggih niku seragenan. Apa? Oh nggih. Beda iku seragenan oh. Nggih, lagune niku. Apa Kak? Boh. Apa? Ngomong. Wis aku ora melu-melu, kowe padu dhewe ngono. Ayo Kak apa Kak? Anu ae seragenan. Yo, seragenan. Anu lagune Spelok apa Slendro? Slendro. Tembang kangen, ninggal katresnan, lali janjine. Nah, sing pundi, Pak? Tembang kangen. Oh, ngono kok. Nggih. Nggih, tembang kangen. Tak gondheke niki. Jenengan sing gojeki. Heeh. Yo, tembang kangen dening Mbak Eka Uget dan pengendangnya adalah Mbak Eka. Ular melata. Eka Uget. Dalang opo iblis to jane. Jane pas wayah Mas Bayu mau ngendikane sik anu jane pas kuwi lho. Iki malah saya budrek aku. Yo, Mbak Eka. Dites sik ora? Ora. Wis tau ning YouTube wis akeh. Oh iya. Wong wis ngerti. Dites sik kok iso. Iya. Engko derek lip sync. Sing ngetes Mas Gareng, aku mergane sepilane rapal. Ora iso kudu sing perintah kowe ayo. Ayo aku perintah jenengan. Oh. Nah. Ayo. Sing dites suarane kendang. Anu. Oke. Pak Kerto tuku kertu.
Piye Batra? Hebat. Nunggang kereta medun kretek Kertasana. Nah, wis go mulih. Kok digo mulih ngendang. Oh, ya gendang. Prigel apa ora? Heh? Prigel apa ora? Prigel kae lho, prigel ning kono kae. Ya prigel ya. Pinter. Heeh. Yo, pun dereng ketase. Lah wis urung? Urung. Urung. Heeh. Pak Simo lunga Jombang. Tuku wedhus lemu-lemu. Lemu-lemu kok bleduk-bleduk. Lah saking lemune mbleguk. Oh. Oke. Pisan Gas, yen iso hebat, pisan. Wedhuse muni mbek. Mbek. Tuman wedhus kendang duwe cangkem sing duwe cangkem ya. Ora wedhus wedok bareng melu to. Iya lah aku wedhus. Oke, Buktikan. Mas Gareng, Apa? joget. Oh, ya ora kan konsentrasi kene. Oh iya. Anu sik. Niki Mas Bayu bendang mari, bendang sembuh. Jenengan tak aturi lenggah ora ketang sak lagu niki nyedaki Mas Bayu. Wis siap. Oke. Lho aku siap lungguh kono. Oh. Jenengan lenggah Mas Bayu sing beksa ngono. Ayo, Nduk. Apa mang lagune? Alah. Karek enyang kok lali ora. Yo, dados. Yo. Nyokek Mas yo nyokek yo. Karo joget. Iya lho tangan iku loro kok iso main joget kabeh. Sing joget awake karo sirahe. Tangane ngendang, awake sirahe joget. Oh. Pokoke diegolne. Menengo. Nyokek Mas yo nyokek yo. Nah, yo. Wayah wengi udan krimis Iya. Suwes katresnanku Joget kayo. Ayo joget ka. Ayo ka. Berdiri. Ada karo ora ya padha ae kok. Joget kayo. Ayo ngene ka. Ayo ka. Iringane lirih yo. Ayo iringane lirih yo. Wayah wengi udan krimis ora wis banyu kang kemet dadi seksenggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku angin tansah tutup kalbu Sayang anak. liwat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang wuyung rina wengi. Liwat tembang Kangen mubeng. aku nitip tresno apa pancen sliramu Awas. wis ora krasa liwat tembang kangen aku nitip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa hilang apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku mung tansah setya ngenteni baline endah manise esamu aduh lewat tembang kangen aduh iki wujud katresnanku. Baik
Eka terima kasih sudah Matur nuwun. berpartisipasi. Iki diarani bathok bolu isi ndut. Isi telek. Isi madu. Isi madu. Nggih. Iya. Tegese piye Mas? Bathok bolu isu madu niku cocok kalih pelajaran tenggen kula sing kula mulang mboten coba jenengan jelaske. Pelajaran meneh to ket mau. Iki lho kendangane ya apik. Nah, Suarane yo wah luar biasa. Aja ditonton casinge. Aja casinge. Ning luar biasa karyane, suarane becik. Jogete yo apik. Wah, jogete ora, jogete ora. Ora nyekel jogete. Apa jenengan apa iso kaya aku mau? Jogetmu kaya robot kop. Jajal ini. Ora, piye? Limat tembang kangen. Aku titip tresno terus ya bener. Apa pan terus. Nah, ngene iki ajar setruk. Nah, ngono. Terus. Nek pamane iso, nek gak iso gak apa-apa ajar kok. Ora iso ora paten. Kok ajar. Ajar setruk. Mbak Eka terima kasih Mbak Nggih, Eka. Pasar Madi dingaturaken panuwun Pak Jun. Mau panjenengane tindak doten pondokan to. Wah, goleki aku tak kira ki ya wah apal jenengku. Lah kok ngene, yang itu mana? Yang 1 meter kotor, badanku wis tak kumbah Pak, aku saiki resik aku ngono. 1 meter kotor iki sapa? Kowe. Ya Eka 1 meter kotor ngono. Ya, lah mula didhuwurke to. Ya, sesuk ben dhuwurke. Ya didhuwurke ya. Ngene malah ngirit kok ya. Ngirit apa? Ngirit sandangan to. Ngene iki iso nek buntel kangelan nek dhuwur. Wis njang lunga. Ya. Makasih Mbak Eka. Sing dirembuk buntel wong. Luar. Ya, Mas Gareng. Dawuh. Masipun mari dereng. Gosek. Pokoke sak mudarmu. Ora to. Mas iki ora pirsa nek keringetku wis kembloh kabeh tekan jero. Justru ini pelajaran, kowe secara pelajaran teori wis kan. Lah iki pelajaran mental. Mas, aku ning sekolahan iki mulang bocah. Ning nek piye sakmene akeh iki urung tau. Ning nek sekolahan aku nek suluk ki sing bener ngene. Nek cekelan sing bener ngene. Kuwi bocah, Mas. Kowe kok wedi napa wong sing mbok depi iki kelir dudu wong iki. Kelir sing tak depi ning di luar sana luwih saka iki, Mas. Lho, berarti kowe urung tau ditonton wong akeh. Kowe iki dalang wayang kulit apa dalang demit? Wayang kulit. Lah justru dari sini kamu belajar untuk menata mental kamu biar bisa menghadapi Piai Kadai Mersani. Dialesi terus, nggih, siap. Nah, wis pokoke masih nganti mari. Sapa? Iki sapa? Ganti. Anu, apa kuwi? Aku ngefan banget karo Piai iki. Najan beliau urung tau ngerti aku. Sapa? Lencir kuning, irunge mancung. Sapa? Piyaine cilik. Sapa? Mbak Prigel Pangayon. Yo. Dan kaya MC ya. Anu Mas, disepoti Mas. Apa? Luro jin nem nem. Simba. Tot ki Mbah? Simba Prigel. Balungane mok. Ayo mok. Simba Prigel Pangayon. Monggo rawuh wonten mriki. Pak Prigel. Iki wayang wayang kulit apa film horor? Ngene iki nek Mbak Prigel wis anu lho, wis apa jenenge viral pisan. Viral. Aku nganti junggal-junggal iki viral blas gak ora. Ora ngono, bocah ayune kok ngene iringane jegat-jegat. Ayo Nduk, protes kuwi, protesen. Menika Pak Dalang Samandiman nggih. Sugeng Pocot Samandiman. asmane Mas napa? Aku lali. Sarmidun. Pak Sarmidun nggih. Sugeng dalu Pakde nyun sewu. Nggih. Wah, kesempatan. Kowe dalan kondang kok tergalek jenenge Ki Sarapan. Menika dalang saking Cina ta Pakde? Cok saged. Iya kok iso. Sipit. Tak kandhani. Ora kok Cina. Pripun? Ndredeg lho mrene patung nganti ngene terus kok. Sipit piye? Ndredeg.
Dek. Ngantuk jenengan. Kok ngantuk? Enggak, itu. Mbak, kula niku ngefan banget kalian jenengan. Saestu. Iki alhamdulillah iso ketemu. Alhamdulillah. Iso salaman kalian jenengan. Ternyata ombak ini njaba nek Mbak Prigelayu tur duwe gigi kelinci iki betul. Bayi. Untung iso kaya ngono. Bayi. Gigitane bayi. Mau nyem. Jenengan kok iso mikir tekan gigitan barang ki lho. Nek dahar daging apa orang gigit, Hara? Oh, ngaten. Sarmadi kan kepethuk wong ayu sarape kumat. Sok ngono buker-buker. Hati-hati lho kowe iso dikremus karo kuwi lho. Aja sejak-sejak. Kuwi agar kumat nyawur kuwi bocah kuwi. Ha iya. Lho kok la iya lagi. Nggih. Nggih. Mas Sereng borong dipun egone mriku. Borong apa? Borong diugone piye carane ben Mbak Prigel suarane tambah jos. Terus ben igolane sing wah aku nang YouTube nonton Mbak Prigel. Wah. No. Mbok sesuk priksa kowe. Periksa ngapa? Ketoke saya nemen no. Dia jenenge orang itu kagum itu boleh, tapi jangan berlebihan.